Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan. Tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Selamat berhari Minggu. Dinten menika kula panjenengan mlebet ing Minggu Limrah ingkang kaping 33 lan saben-saben kula panjenengan ngriyayakake Ekaristi Minggu Limrah ingkang kaping 33. Kula panjenengan kaajak dening pasaman suci mengeti ugi Hari Orang Miskin Sedunia. Lan Paus Leo ingkang kaping 11 ngajak kula panjenengan mawi tema Engkaulah Pengharapanku. Para papa miskin menika sanes objek belas kasih ananging lumantar para papa miskin keserakat kaum rentan kula panjenengan saged ningali kados pundi tiang-tiang menika estu bangun pengajeng-ajeng ing ngarsa dalem Gusti. Bilih Gusti menika dados sumbering pengajeng-ajeng. Pengajeng-ajeng menika ingkang dayani kula panjenengan wantun berjuang, wantun lumampah kanthi setya bangun gesang sak menika kangge masa depan. Termasuk pengajeng-ajeng menggaing gesang kasuwargan ingkang kula panjenengan wiwiti ngalam donya menika kanthi berjuang netepi menapa ingkang dados dawuh-dawuh dalem Gusti. Sacara mirunggan temtu kula panjenengan mujudaken kapredulen dumateng para papa miskin menika kanthi kados pundi asung pitulungan supados para miskin menika saged dados pribadi-pribadi ingkang bermartabat, ingkang boten diasorake, ingkang tetep direngkuh dados pribadi-pribadi berharga wonten ing tengahing pasamuan menapa dene wonten ing tengahing masyarakat. Ampun ngantos merga miskin terus ora duweni kesempatan kanggo urip sak lumrahe. Kadangkala kula panjenengan nemahi mbuh kuwi ing pendidikan menapa dene ing kesehatan wong miskin menika rekoso, kepara ya cilaka. Anak-anake wong miskin sok-sok ora bisa sekolah, mung kanggo mangan wae ndedak mikir apa meneh nggo sekolah. Apa meneh nek lara arep ning rumah sakit wis wedi dhisik biayane larang. Mila nggih kadangkala tiang-tiang miskin ora wani lara, ora wani duweni idam-idaman dadi pinter, dadi wong sing duweni pendidikan dhuwur. Nah menika dados kapredulen tumraping kula panjenengan sami murid-murid dalem Gusti. Gusti Yesus menika guru sing tansah ngajari para murid supados dados pribadi-pribadi sing pinter. Gusti Yesus menika ya dokter sing tansah paring pitulungan tumraping tiang-tiang sing gerah, sing sakit. Menika dados inspirasi kados pundi pasamuan suci nggih mujudaken lan ngetingalaken daya panguwasa dalem Gusti menika. Lumantar waosan Injil dinten menika kula panjenengan kaajak supados tansah siap siaga awit naminipun prahara, naminipun pandemi, naminipun pagebluk kadangkala ora bisa kanyono-nyono. Tumraping wong-wong sing sugih mbok menawa boten patosa krasa yen lara umpamane. Ning tumraping tiang-tiang miskin wis ing kondisi normal kemawon rekoso apa meneh ing situasi-situasi mirunggan sing kawontenanipun kebak prahara. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk
Gusti Yesus sabdo dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwana kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Lukas bab 21 ayat gangsal ngantos dumugi 19. Nalika samono ana wong sawetara sing lagi nggunem padaleman suci, anggone direrengga mawa watu ukir-ukiran lan barang-barang pisungsung. Gusti Yesus nuli ngandika, "Saiki kowe isih bisa nyawang kabeh iki, nanging bakal tekan titi mangsane ora ana watu siji wae sing isih tumumpang ing watu liyane sing ora kagempur." Para murid nuli nyuwun priksa, "Gusti, benjing menapa badhe kalampahanipun menika lan menapa tandha-tandhanipun menawi sampun badhe kalampah?" Gusti paring pangandika, "Sing ati-ati, aja nganti kowe kapusan, awit bakal akeh sing teka akekudung asmaku lan kandha, ya aku iki Sang Kristus, sarta wektune wis cepak. Nanging aja gelem melu, lan yen ing tembe kowe krungu ana peperangan lan ontran-ontran, aja banjur gugup, awit kabeh iku kudu kelakon dhisik, nanging dina pungkasan durung tumuli teka." Gusti sing nglajengake pangandikane, "Ing tembe bangsa bakal mungsuh bangsa lan praja mungsuh praja, lan bakal ana lindhu gedhe sarta paceklik lan pagebluk ing kana kene. Bakal ana lelakon-lelakon sing gegirisi lan pratandha ngedapi-dapi ing langit. Nanging sadurunge kabeh iku mau kelakon, kowe bakal dicekel lan dikuya-kuya, diglandang menyang sinagoga lan pakunjaran, dilarak menyang ngarsaning nata lan nara praja krana asmaku. Nanging tumraping kowe yaiku dalane bisane kowe aweh paseksen. Eling-elingen temenan iki, aja ngrancang kepriye anggonmu arep mbelani prakaramu, awit aku dhewe sing bakal paring tembung sarta kawicaksanan, nganti mungsuh-mungsuhmu kabeh ora ana sing bakal kacunggah nglawan utawa mbantah. Kowe bakal diladekake dening wong tuamu lan sanak sedulurmu sarta mitra pitepunganmu, lan ana sing bakal kaukum pati. Kowe bakal disengiti saben wong, nanging sakler wae rambutmu ora bakal ana sing bodol. Lan yen kowe teguh, ya bakal tetep rahayu." Makaten sabdo dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem dadosa obor ingkang madhangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil dinten menika paring pitedah tumraping kula panjenengan sami kados pundi dados murid-murid dalem sing setya lan tansah waspada, langkung-langkung rikala ngadepi maneka warni prahara, maneka warni situasi jaman edan. Cariyos Injil rikala tiang-tiang sami nggunem utawi terpesona kasengsem dening elok ing padaleman suci, Gusti paring kesadaran bilih sedaya menika ing sakmangkih bakal sirna rata dengan tanah. Awit ing sakmangkih padaleman suci menika kagempur dening tiang-tiang Romawi, dihancurkan. Menika dados gegambaran bilih anggenipun ing sakmangkih para murid menika gesang lan martosaken iman kapitadosan tantangane gedhe banget. Kepara yo ngancam kenyamanan, ngancam uripe para murid.
ning Gusti Yesus paring pitedah, saeler rambutmu ora bakal bodol. Awit menapa Gusti tansah paring pitulungan, Gusti tansah paring pambiyantu. Ingkang dipun kersakaken Gusti para murid menika teguh. Yen teguh bakal rahayu, yen rahayu bakale slamet. Teguh rahayu, rahayu slamet saka kersaning Allah. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.